Ini Gusti Allah Subhanahu wa taala kemampuan untuk bisa istiqomah dalam menjalankan rangkaian ibadah wonten ing ulan Ramadan menika. Napa malih niki sampun akhir-akhir, mugi-mugi semangate tasih senantiasa membara untuk melakukan rangkaian-rangkaian ibadah. Amargi Ramadan niku jumlahe setunggal sasi full, boten setengah, sepertiga ataupun seper-seper yang lain. Ramadan niku full selama 1 bulan. Allah mengatakan man soma Ramadana, sinten tiyange ingkang poso wonten ing ulan Ramadan. Man qoma Ramadana, sinten tiyange ingkang melakukan qiyam di bulan Ramadan. Boten melakukan poso wonten ing awal mawon utawi wonten ing tengah-tengah mawon utawi wonten ing akhir mawon. Boten sing saged traweh awal-awale tok utawi tengah-tengahe tok utawi akhir-akhire tok. Tapi full 30 hari. Nah, sing koyok ngeten menika asline terus kemudian membuat kita kudune berpikir bahwasanya ketika Ramadan itu mengajarkan kita untuk bisa istiqomah, maka seharusnya kondisine kula lan panjenengan sami mangke nalikane wonten ing jawine Ramadan nggih tetep istiqomah. Nggih, napa malih takwa ingkang diharapkan bisa kita raih di bulan Ramadan niku sifate mboten tetep. Nggih, takwa sepindah malih kula sampaiaken nggih, ketika kita keluar di bulan Ramadan dan dibekali oleh status tersebut oleh Allah, katakanlah takwa itu bisa kita raih. Maka takwa itu sifatnya boten tetap, boten stabil. Dia bisa datang, dia bisa pergi kapan saja dia mau, tergantung mangke kula lan panjenengan sami purun mempertahankan utawi boten. Seperti itu. Nggih. Napa malih terus kemudian status takwa niku asline dereng pasti didapatkan oleh setiap muslim. Belum pasti bisa diraih oleh siapa saja orang-orang yang dipanggil dan diseru oleh Allah untuk menunaikan ibadah puasa. Soalnya ngeten bapak-bapak, ibu-ibu, nalikane Gusti Allah Subhanahu wa taala menggunakan redaksi la'allakum niku nek panjenengan sinau belajar bahasa Arab, ngoten nggih. La'alla niku harfu at-tarajji. Nggih, huruf yang digunakan untuk mengharapkan sesuatu. Meskipun harapan itu besar kemungkinan bakalan bisa untuk diraih. Sepindah malih niki rada abot. Ketika Allah menggunakan kalimat la'alla, nggih, ketika Allah menggunakan kalimat la'alla dalam bahasa Arab, nek panjenengan nate belajar bahasa Arab pasti semerap. La'alla niku salah satu dari harfun nawasib. Nggih. Harfun nawasib yang terus kemudian bagian dari nopo konco-koncone inna wa akhwatuha. Nggih, inna, anna, lakinna, la'alla, laita niku konco-koncone sedanten. Jadi dia sifatnya tansibul isma wa tarfaul khobar. Nggih. La'alla sendiri ketika dipakai itu menunjukkan sebuah pengharapan. Harapan itu kemungkinan besar bisa didapatkan. Harapan itu kemungkinan besar bisa didapatkan. Maka ketika Allah mengatakan la'allakum tattaqun, niki mboten sebuah kepastian jenengan pasti dapat takwa, mboten.
Nggih. Sepindah malih kula ulangi. Nalikane Allah Subhanahu wa taala mengatakan la'allakum tattaqun, maka secara tidak langsung Allah ingin memberitahukan kepada kita semuanya bahwasanya takwa itu tidak semua bisa mendapatkan. Tidak semua bisa mendapatkan. Hanya orang-orang tertentu saja yang bisa mendapatkan takwa. Modal awale pun wonten setunggal, ya ayyuhalladzina amanu, tiyang menika kedah iman. Dia harus beriman. Kalau ndak beriman, wis bakalan ndak bisa orang itu mendapatkan ketakwaan. Modal ingkang nomor kalih, tiyang menika kedah menjalankan ibadah puasa pada siang hari bulan Ramadan. Lah nek wonten tiyang beriman tapi piyambake mboten poso, maka tiyang-tiyang menika mboten bakalan mendapatkan ketakwaan. Lah sakniki jenengan tingali gampangane tiyang blimbing mawon sing terose jumlahe yang mencapai derajat boleh mendapatkan hak akses untuk mencoblos pemilu 2024 niku kurang langkung 12.000 sampai 13.000. Berarti kan rata-rata 13.000 ini sudah wajib untuk menunaikan ibadah puasa. Jenengan tingali dari 13.000 ini berapa di antara mereka yang mau menjalankan ibadah puasa? Mangke data secara real ada di tangan Pak Farid koyoke. Dari 13.000 itu berapa di antara mereka yang berpuasa? Wong sering kita ini mendapati sebagian di antara kaum muslimin yang terus kemudian dengan gampangnya, dengan enaknya, dengan ringannya makan di siang hari bulan Ramadan. Nek gak ketemu mangan merokok, terutama ngapunten nggih, saestu niki kula kudu minta maaf dulu, kita sering mendapatkan ini di mana? 1 di pasar, 2 di TPI. Maka sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nalikane piyambake mengatakan wa syarrul biqai wa syarru biqaiha, dan seburuk-buruk tempat yang ada di atas muka bumi ini tentu di aswaquha, pasar-pasar donya. Soale napa nek ten pasar niku nggih ngoten, masyaallah, tiyang boten poso nggih gampang. Tiyang melakukan kebohongan, kecurangan dalam transaksi-transaksi keuangan niku nggih gampang. Orang sumpah palsu niku gampang, demi Allah barangku iki apik, demi Allah lho yuk aku iki kulaane sakmene, padahal mboten sak monten. Tiyang ninggalaken kewajiban-kewajiban niku gampang nek ten pasar. Nah, TPI niku termasuk ukurannya pasar nggih. Soalnya di situ dilakukan banyak transaksi jual beli, terutama jual beli ikan dan jual beli pil koplo. Niki ilmune saking Pak Farid niki. Ya Allah. Nggih. Wa syarru biqaiha aswaqu. Dan seburuk-buruk tempat yang ada di atas muka bumi niku nggih pancene pasar. Maka kalau ada sebuah peradaban yang dibangun oleh pasar, kemungkinan besar peradaban ini rusak. Karena apa? Yang dibangun adalah nuansa liberalisme dan hedonisme. Orang diajak untuk menikmati materi tanpa batas sampai lali barek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek pun lali ojo oposo sing sak tahun pisan salat e mboten nate kok. Nggih, salat mawon sing 5 kali sehari meniku mboten nate, napa maneh gampangane poso. Salat sing 5 menit mawon mboten dilampahi, napa malih poso sing 13 jam. Logikae lak ngoten to nggih.
Maka terus kemudian yang bisa mendapatkan ketakwaan di samping orangnya beriman, tiang niku nggih kudu menunaikan ibadah puasa di siang hari bulan Ramadan. Nek wonten tiang sing ngakune iman tapi piyambake mboten purun nglampahi ibadah poso wonten ing siang hari bulan Ramadan, mboten bakalan tiang menika mendapatkan takwa saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah piyambake ninggalaken perkawis wajib, sampun dinyatakan kutiba alaikumus syiyam. Lho kok gampang-gampange ninggal napa? Poso. Utawi sebalike tiyang niku poso tapi mboten krana iman. Nggih, wonten poso tiyang poso tapi mboten krana iman, mergo melu-melu. Nggih, mergo pengen gawe konten sakniki lak ngoten. Banyak youtuber yang notabene dia non muslim lalu terus kemudian challenge puasa full 1 hari. Koyok ngoten niki mboten bakalan saged meraih ketakwaan. Nggih, tiang-tiang koyok ngene. Tapi wonten fenomena mangke niki mumpung akhir-akhir Ramadan kula sampai akan mawon unek-uneke mumpung ana Pak Farid barang kok. Kula sampai akan unek-uneke. Tiang-tiang ingkang terus kemudian gadah iman tapi gak poso, utawi poso tapi tidak dilandasi oleh iman, mangke jenengan tingali malam takbiran niki corona wis gak ono. Dadi kabeh tiang-tiang koyok ngeten niki. Nggih. Nyewa kolbak ditumpaki sound system gawedi, numpak wonten ing dhuwure sound system, gak kaosan kaosnya dicoplok, dadekno bendera wungser-wungserno melu takbiran. Asline mboten takbirane sing banter, musike sing banter. Allah ketoplak-ketoplak Allahu akbar, ketoplak-ketoplak Allah ketoplak-ketoplak Allahu akbar, ketoplak-ketoplak. Sing banter musike. Tiang tekop waduh niku mboten kringi takbirane, wong suarane takbiran nggih welun-elun. Sing gedhe napa nih? Musike. Mungser-mungser kaya ngene saweneng. Kita niki lak sebagai seorang muslim asline mboten angsal suudzon. Tapi ape gak kegawa suudzon niku piye ngono. Jadi kepeksa suudzon niku asline. Seweneng lah kita mikir wong iki seneng mergo posone wis entek, mergo gak poso meneh uga mergo apa? Mau mergo sok-isok riyaya, nek sok-isok riyaya terus apel apa? Wis kan gak poso meneh ngoten to nggih. Lah iki sing seneng wonge apa setane sing seneng? Soalnya kan malam lebaran, malam 1 Syawal, setan iku kan belenggone wis dicoplok kabeh masalahe. Nah, kula khawatir sing seneng niku setane kok. Utawa nek gak setane pancene wong iku wis dadi setan. Niki kasar-kasaran di online mboten napa-napa niki. Nggih. Makanya mulai tahun lalu ketika corona sudah semakin melandai, tanda-tandanya sudah semakin melemah, tanda-tanda eksistensi corona niku semakin melemah. Kula pun wanti-wanti. Blimbing niki sing biasae dados panggenan sing paling rame nalikane malam hari raya. Nggih, jangan sampai terus kemudian mangke wonten takbiran-takbiran sing diikuti dengan perbuatan-perbuatan mungkar. Nggih. Utawi sing terus kemudian dalam bahasan sebagian ulama niku talbisul haqqi bil batil. Nyampur aduk perkawis sing hak dengan perkawis sing batil. Nggih. Perkawis hake napa? Takbiran. Niku perkawis hak. Suatu perkara yang dianjurkan oleh syariat untuk didengungkan, untuk digaungkan, untuk dilakukan pada saat malam takbiran. Okay. Tapi dicampur aduk dengan perkara yang batil, dengan munculnya musik-musik, dengan munculnya
alunan-alunan yang kemudian menghilangkan sakralitas nilai takbir, menghilangkan kesucian dari kalimat la ilaha illallah yang didengungkan pada malam itu. Maka kulo piyambak nik jenengan tanglet kulo termasuk tiang-tiang sing kemudian boten setuju dengan adanya takbir keliling yang diikuti dengan alunan musik. Nek jenengan pengen melakukan takbir keliling, monggo. Sebagai syiar kita orang Islam merayakan kemenangan, boten nopo-nopo. Tapi jangan campuri takbir itu dengan perkara-perkara yang batil, termasuk penggunaan musik. Tahun dewingi, kulo ketika ngomong seperti ini, pulang dari salah satu tempat SPBU ten Budi, Jompong, Bangsul, ten Blimbing, ketemu dengan pawai takbir yang sangat syahdu, khusyuk, rame, tapi wapi. Saking rencang-rencang berondong. Berondong niku buat pawai takbir diikuti oleh anak-anak, diikuti oleh kalangan dewasa, semua TPA, dan tidak ada satupun kelompok masjid TPA musola yang menggunakan musik. Yang keluar hanya lantunan pengagungan asma-asma Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang keluar hanya kalimat-kalimat yang mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cerminan kegembiraan niku bener-bener terpancar. Yo koyok ngene iki sing jenenge pawai takbir. Tapi ketika pawai takbir dilakukan oleh orang-orang yang selama bulan Ramadan boten nate poso, utawi poso tapi tidak dilandasi oleh iman, dicampuri dengan perkara-perkara yang batil. Gerek gak kaosan mungser-mungser, mbah niku barek nenggak towak napa pil koplo. Niki gurung kula omongaken niki. Allah. Nek pun ngeten niki, sapa sing sebenarnya hakikate seneng niku? Setan sing wonten ten awake tiyang niku utawa tiyang niku sing pun dados setan. Sok-isok cah aku mangan sak karepku. Loh, berarti selama ini puasa yang dilakukan itu tidak dilandasi iman. Karena apa? Dianggap beban. Nah, tiang-tiang sing koyok ngeten niki boten bakalan saged mendapatkan ketakwaan saking Gusti Allah. Harapan ini ku boten tercapai. Meskipun probabilitas kemungkinan orang mendapatkan ketakwaan itu tinggi, tapi tetap ada prosentase ten pundi tiang niku boten mendapatkan ketakwaan. Nggih, sinten? Sing kita sampai akan wau setunggal tiang-tiang ingkang beriman tapi mboten purun poso, mboten wonten alasane mboten purun poso niku. Pokoke gak poso ngono ae. Ramadan niku koyok biasa ngoten ngerokok nang tengah dalan, nggih. Masalahnya kadangkala kita sebagai orang-orang yang berusaha baik ini meneng ae. Warung-warung buka nggih, RT-ne gak gerak, RW-ne gak gerak. Babin sae meneng ae, lurahe nggih pun mboten wonten Pak Lurah. Sekretaris Lurah maksudnya. Nggih. Niki ceramah kritik sosial kabeh iki ceritane Pak Farid. Ngapunten. Nggih, tapi niki unek-unek ketika sudah menjelang lebaran koyok ngeten niku nggih niki sing dados masalah kita. Takwa gak oleh tapi koyok-koyok merayakan kemenangan. Iki lho sing sebenarnya seneng iku sapa? Nggih. Takwa niku la Allah, bukan sebuah kepastian, tapi adalah harapan yang bisa kita raih, bisa juga kita tidak bisa meraih selamanya. Nggih. Nah, nalikane kula lan panjenengan sami bapak-bapak, ibu-ibu jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, katakanlah diizinkan oleh Allah untuk mendapatkan ketakwaan. Nggih. Tapi saderenge niku kula pengen balik wau ten tiang-tiang sing boten poso tapi boten gak ada alasan niku. Kula sebataken hukum fikih sik.
Nggih. Tiyang ingkang terus kemudian boten purun poso nalikane datang bulan Ramadan, siang harinya tidak mau melakukan puasa, maka sebenarnya dia sudah menjebloskan dirinya sendiri kepada ancamane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nopo ancaman yang diberikan oleh Allah, baik secara langsung maupun tidak melalui lisan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge tiang-tiang ingkang boten poso. Setunggal wonten sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Ya'la Ad-Dailami dan disahihkan oleh Imam Az-Zahabi. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nate mengatakan, oral islami wa qawaidud dini salasatun. Tali buhul agama Islam dan kaidah asas pondasi dasar agama Islam niku wonten 3, bapak-bapak, ibu-ibu. Alaihinna ussisal Islam, di atas 3 pondasi inilah Islam itu dibangun. Man taraka wahidatan minhunna, sinten tiyange ingkang ninggalaken setunggal mawon saking 3 perkara ini, fahuwa biha kafirun halalud dam, maka dia dinyatakan kafir halal dalai. Secara umum nggih niki kita dereng mentakyin, belum mengatakan anta ya fulan ibnu fulan kafir, boten kaya ngoten. Tapi sifat secara umum tiang-tiang ingkang boten saged njaga lan dengan gampangnya meninggalkan 3 perkara ini, di dalam dirinya telah muncul benih-benih kekafiran. Nggih. Napa setunggal syahadatu alla ilaha illallah, tiang niku ninggalaken syahadat pun niki jelas. Soale syahadat niku password kangge melebet agama Islam. Nek piyambake terus kemudian sudah bersaksi bahwasanya Allah itu tidak ada, Allah itu tidak eksis, Allah itu bukan Rabb, Allah itu bukan ilah, maka satu sifat kekufuran sudah menempel pada diri orang ini. Nomor kali wassalatul maktubah, lan sholat wajib, sholat 5 waktu. Kalau orang meninggalkan sholat 5 waktu, maka sudah tertanam pada dirinya benih-benih kekufuran. Lan nomor 3 wasaumu Ramadan, lan poso Ramadan. Berarti bapak-bapak, ibu-ibu, nek wonten tiyang ninggalaken poso Ramadan nggih tanpa ada alasan, atau dia juga tidak menunaikan ibadah sholat wajib, maka 2 benih kekufuran telah menancap pada dirinya. 2/3 dari pondasi agama niku pun rusak. Karek setunggal tok inggih menika syahadatu alla ilaha illallah. Ketika orang ini kemudian kita tanya, sampean saya syahadat apa gak Kang? Yo saya syahadat, tapi kok gak sholat, gak poso? Yo pancene aku gak duwe waktu, C. Kerjaanku wabut, C. Nggih, maka dia telah menghancurkan 2/3 dari pondasi agamanya. Nggih, saiti engkas karek setunggal niki taline. Ibarate perahu ngoten. Bateke niku 3. Sing kalih pun ucul. Karek setunggal. Iki sing sitok ucul sisan. Kapale iso napa istilahnya kapal niku? Melaku dhewe tengah segara. Kentir, ngoten bahasane. Mereka yang kemudian tidak melakukan puasa, tidak mau sholat, selama mereka masih tetap syahadat, kita tetap menganggap mereka muslim. Tapi tertanam dalam diri mereka 2 sifat kekufuran. Sitok engkas metu wis resmi niki. Nggih, resmi. Tapi selama mereka syahadat kita tetap anggap. Makanya nek dalam ini hukum fikih, nek wonten tiyang ingkang ninggalaken poso
maka orang itu, kalau negara kita menerapkan hukum syariah, orang itu wajib untuk ditangkap, dilebetakan penjara. Cuman kan nomor setunggal, penjara ini kita mboten cukup. Wong gawe ngono ipil koplo ae gak iso. Sindir maneh. Wis sindiran tok ah. Masya Allah. Aslinya kudu ditangkap. Ketika ditangkap itu, lalu kemudian diajukan ke pengadilan. Di pengadilan dia terus kemudian ditanya, diinterogasi oleh hakim. Lapo sampeyan gak poso? Ngeten. Ya wis. Sampeyan tak kei waktu 3 dina gawe tobat. Diparingi, dilebetaken penjara 3 dinten. Gelem tobat wae. Cirine tobat terus pundi? Nggih piyambake purun nglampahi poso. Nek piyambake setelah 3 hari diajukan lagi ke pengadilan, terus kemudian ditanya, wis poso apa durung? Dereng. Lah apa gak poso? Niki kesempatan kula, biasane kula nggak boten saged istirahat, saiki istirahat. Mumpung mangane yo gratisan sisan, yo wis. Tak nikmati to. Lho berarti sampean wis gak gelem poso. Abot hakim maksudnya. Abot Pak Hakim. Ya wis nek ngono, nek sampeyan gak gelem poso, akhirnya hakim mengetuk palu, sampeyan tak jatuhi napa kira-kira hukumane? Jenengan semerap napa mboten? Semua ulama fikih sepakat kamu saya jatuhi hukuman mati. Keras. Hukuman mati mboten krana piyambake murtad keluar dari agama Islam, tapi had dan sebagai bentuk nopo hukuman atas tindak kriminalitas tingkat tinggi yang telah Anda lakukan. Nggih, tiyang ninggalaken poso niku kudune ngoten. Dalam hukum Islam ya sing wonten ten kitab-kitab fikih. Slamete sakniki hukum sing kaya ngeten niki mboten dipraktekkan. Selamat. Nek dipraktekkan temenan yo entek wong Islam. 13.000 tadi orang blimbing, mungkin sisone pinten ngoten mawon. Saya nggak berani menyebutkan, soalnya datai dereng lengkap kok. Ditani Pak Farid nih mangkin jenengan nanti. Allah. Nenek koyo ngeten niki dipraktekkan, penjara niku blek. Penuh, bukan karena koruptor, bukan karena orang membunuh, bukan karena orang-orang jualan pil koplo, tapi karena tiang-tiang sing gak poso. Wis gak poso, gak sholat sisan. Wah, dobel-dobel nih kita tambahan. Nggih, biasanya tiang niku kan pilihannya wonten kalih to. Nggih, satu dia puasa tapi nggak sholat, utawa sholat tapi gak poso. Iki gak sholat, gak poso sisan. Bagaimana bisa mendapatkan ketakwaan? Lah terus nalikane riyo yo kok gerek-gerek iki lapo? Nggih. Makanya kita tanglet, "Lih, sampeyan gerek iki lho lapo?" Poso yo gak, salat yo gak. Slamete sampean saya syahadat lho, Cak. Ngene iki lho sampean gerek mergo lapo? Yo iso gak poso. Oh nek ngono sing gerek yo setanmu, Cak. Oh niki kasar niki. Pun mulai kasar niki. Niki nek lanjut terus tambah kasar niki. Pun manten nggih. Cek suwine lho ceramah aja. Tambah panas iki engko. Allah. Nggih, niku. Makane nalikane wonten tiyang kok gadah iman tapi mboten purun poso. Terus Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Ibnu Majah, At-Tirmidzi, dari jalur Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Nabi mengendikan, "Man aftara yauman min Ramadhana, sinten tiyange ingkang boten poso setunggal dinten mawon wonten ing ulan Ramadan, fi ghairi rukhsatin rakhasahallahu lahu." Mboten krana rukhsah ingkang diparingaken Gusti Allah. Gak poso ya gak poso, mboten wonten alasane. Mboten wonten uzur yang dibenarkan oleh syariat Islam.
maka lam yaqdi anhu siyamad dahri kullahu wa insomah. Tiang niki nggak ada kewajiban untuk kemudian mengganti di hari yang lain. Nggih, nek misalnya mboten poso saulan full, maka di luar bulan Ramadan dia tetap memiliki kewajiban untuk menggantinya. Nek mboten disauri sampai piyambake niku pejah, maka utangi tetap nempel wonten ing piyambake. Misalnya sampai 10 tahun gak tahu poso belas, gak ono udhure, gak ono alasane, maka dia punya hutang puasa selama 10 tahun. Nggih, selama Ramadan full selama 10 tahun. Nggih. Niki bahaya. Soalnya kewajiban itu kalau tidak dilunasi, dia akan nempel pada diri orang tersebut sampai mangke piyambake pecah. Nek mboten dilunasi kalih keluargane, maka ini alarm bahaya niki. Soalnya pun ninggalaken perkawis sing wajib maklumun minad dini biddarurah, perkara yang aksiomatik. Jenengan mboten diparingi dalil nggih wis ngerti nek poso Ramadan niku wajib. Nggih. Niki bahaya, saestu bahaya. Bahkan kalau terus kemudian akhirnya piyambak ini ku tobat, hijrah gampangane ngoten nggih. Terus kemudian dia mengganti puasa yang telah boten bakalan saged ngenti dalam makna nilainya. Meskipun secara kewajiban bisa diganti, tapi secara nilai boten saged terus kemudian diganti oleh puasa. Meskipun dia kemudian gentine niku luweh-luweh sampai poso setahun boten nate buka, boten saged diganti. Wa in shomat dahr, meskipun dia puasa 1 tahun penuh gak tahu buka, nilaine niku mboten saged diganti. Nggih. Maka sungguh berat dan sungguh malang nasib tiang-tiang ingkang terus kemudian rupane niku pun boten digatekno kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi tiang-tiang koyok ngeten niki ngrasa seneng. Iso gak poso iku kok iso bangga ngoten. Delok entah aku ngerokok nih siang hari bulan Ramadan. Wis top pokoknya. Tiang-tiang koyok ngeten niki asline nek mboten wonten panjenengan bapak-bapak ibu-ibu. Gempa ge wingi wis kena tsunami nomor 1. Kemungkinan lho nggih. Mergo wonten jenengan-jenengan sing tasik soleh-soleh niki, sing tasik purun poso, tasik purun traweh. Nggih, 6,6 lho, bayangaken jenengan. Apa gak entek wong blimbing iki? Nek wonten tsunami kaya ngoten. Naudzubillah tsumma naudzubillah nggih. Tapi ngeten niki dados pengeling. Nggih, dados pengeling kangge kula lan panjenengan sami bar terus kemudian orang-orang ini jangan kemudian gembira ketika datang 1 Syawal padahal dia tidak mendapatkan apa-apa. Takwa mboten angsal, maghfirah Gusti Allah nggih mboten didapatkan, rahmati Gusti Allah nggih mboten didapatkan. Tapi sebagai seorang muslim dan mereka tetap menjadi seorang muslim selama mereka mengucapkan syahadat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tentu kita nggih pengin cacah ya Allah, muga-muga wong-wong sing koyok ngene iki oleh pituduh, oleh hidayah teko Gusti Allah. Karena nek ningali tiang-tiang blimbing niki Masya Allah, biyen nalikane kula tasih alit niki wonten guru kula tak holik niki sing ngajari ngaji kula saestu. Akeh tiang-tiang sing biyen niku Masya Allah mendem nang sak pangger enggon. Sakniki dados tiang-tiang sing awalim alim, jenggote dawa-dawa, celanane Masya Allah mboten isbat, salat jamaah rajin niki lak sedanten mboten krana menungso. Amargi manahe niku dibuka kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula sampai medal niki otote, sampai nangis getek nek Gusti Allah mboten purun maringi pituduh, nggih mboten saged masalahnya. Nggih. Maka kita selain mengadakan upaya tablik koyok ngeten menika, nggih ndongaaken tiang-tiang niku, ya Allah, wong-wong sing durung gelem poso ya Allah, wong-wong sing durung gelem salat ya Allah, mbok jenengan buka manahe
terus mereka tobat kembali kepadamu ya Allah, kemudian mereka bersama-sama kita mengagungkan asmamu, membesarkan namamu ya Allah, mengangkat tinggi-tinggi agamamu ya Allah. Karena bagaimanapun mereka saudara kita. Ngoten lho. Kita anggadai kewajiban untuk kemudian menolong mereka meskipun mereka berbuat zalim. Terus Kanjeng Nabi lak ngoten to nggih, unsur akhaka zaliman au mazluman. Para sahabat bingung. Kanjeng Nabi ngapunten, nek tiyang dizalimi niku wajib kita tolong bener, tapi nulung tiyang sing zalim niku dus pundi carane? Lalu terus kemudian Kanjeng Nabi mengatakan antakuffahu anidzulmi au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan cegah wong iku berbuat zalim, iku tandane sampeyan wis nolong. Mboten terus kemudian tiyang niku zalim jenengan tulung, jenengan paringi pertolongan, ayo tak kancani zalim cak. Mboten koyo ngoten. Jenengan cegah tiyang niku untuk berbuat kezaliman niku nulungi panjenengan kepada orang-orang yang berbuat zalim tersebut. Nggih, niki sing nomor setunggal. Bahwasanya ketakwaan itu bukanlah kepastian, tapi dia hanya sekedar harapan. Bisa terwujud, tapi ada kemungkinan kecil dia tidak bisa tercapai. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami menika medal saking ulan Ramadan termasuk tiang-tiang ingkang diparingi takwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaane, nalikane kula lan panjenengan sami sampun mendapatkan ketakwaan, napa kita saged mempertahankan ketakwaan itu? Soalnya ketakwaan iku mboten kaya gelar kuliah. Nek gelar kuliah niku jenengan masuk kampus, belajar 1 semester sampai 8 semester, nulis skripsi, kemudian lulus mendapatkan gelar. Nggih, SAG, sakniki mboten wonten, SH, SPD, sarjana ekonomi, nggih, utawi nek lulusan-lulusan Timur Tengah niku LC sing didamel. Nggih, niku mesion jenengan gak sepiro pinter, gak sepiro ngerti, engkau kemudian jenengan niku mboten terjun di dunia itu, tapi tetap gelarin jenengan niku terpakai, nempel terus seumur hidup niku punan. Nggih, misal jenengan lulusan pun di sarjana pendidikan agama Islam, tapi sadeyan iwak ten pasar, nggih, dados agen, konten niku tetep mangke nek diceluk sinten Fulan bin Fulan SPD lho, sak nempel SPD. Tapi sing jenenge ST sarjana takwa niku nggak konsisten. Niku saged ilang tanpa izin. Nggih, ketika kita tidak bisa mempertahankan. Nah, selamete Gusti Allah Subhanahu wa taala niku maringi kula lan panjenengan sami kesempatan untuk mempertahankan itu. Dengan apa? Sak mantune ulan Ramadan Gusti Allah sampun maringi napa? Sampun maringi fasilitas mengakomodir mbar panjenengan niku takwane tetep wonten. Nggih? Contoh, nalikane panjenengan pengen poso, Gusti Allah maringi kesempatan panjenengan poso setunggal Syawal wonten saum syid min Syawal. 6 hari di bulan Syawal. Nggih, 6 hari di bulan Syawal. Dereng mangke poso-poso sing sifate reguler ayamul bid Senin Kemis, ibu-ibu sing tasik gadah utang nah nyauri cepet. Ngeten nggih? Jenengan pengen terus kemudian qiyamul lail monggo. Bahkan kalau cuman bisa 2 rakaat mboten napa-napa. Nek jenengan pengen terus kemudian mboten saged qiyamul lail, tutup mantun salat Isya langsung witir, mboten napa-napa. Nggih, kata mangke ulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah nggih wonten posone, Muharram nggih wonten posone, Safar salanjute nggih wonten posone. Banyak nanti mekanisme yang Allah Subhanahu wa taala berikan bagi kita untuk bisa mempertahankan ketakwaan. Cuman pengen napa mboten kula niki.
Pun niki sing saged kula sampaiaken ngoten mawon, kok menawi wonten kata-kata sing boten berkenan ten manahi panjenengan kula ngaturaken samudraning pangapunten. Monggo sarang-sarang kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafurraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la tada' lana dhanban fi majlisina hadha illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la daynan illa sadattah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dhahaba adh-dhama'u wa abtallatil uruq wa thabatal ajru insyaallah. Allahumma inna nas'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfir lana dhunubana ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.